prajurit iki tunduk demit jaga piandel ing negara Singasari padha rembug. Tari. Tari. Apa kewajibanmu ana ing gedhong pusaka iki? Jadi bentuk Kiai Margapati, Gusti. Jaga pusaka piandel ing negara Singasari. Nggih, Ngerti tanggung jawab kewajiban. mangertosi Apa kewajiban? sediten sedalu kula paripedhah dadi dumateng pusaka wonten ing Singasari. Lah iki mau yen Joko padha turu kabeh. Kowe ku sing alah, kowe ku sing alah. Lah mau Turu kabeh. Dinoman Dawud ari kalenggan iki sinuwun Prabu Anusawati ngarsakake piandel Kiai Gandring ya Kiai Margapati arsa katayuh. Yo sawetara pendhike piandel Kiai Gandring Kiai Margapati. sendika dawuh. Halo. Sajak cingak atin Nggih, kaya dening kula lagi ngono. ngaturaken katiwasan Kiai Margapati Ical, Gusti. Iya, ilangi Kiai Gandring sing tanggung jawab aku. Nggih. Ora mung aku sing bakal nampa pidana. Kowe sing teledor, kowe sing lembon. Tak patenono mesti tumekane mati. Ora rampung perkara. Lan kuwi aku bantu barang kowe kabeh. Mumpung durung adoh playune. Maling sing nyolong Kiai Gandring. Saiki kok ayo golek ana maling sing nyolong saka Kiai Gandring. Sendika dawuh. Adit, Ayo ojo bali kemudian ning Singasari. Lamun tok ora bubaran lawan. Budal. padha mangerteni yen bentua ing Singasari Kiai Margapati iki ilang. Wanti-wanti aja temuli bali ana Singasari kalamun awake dhewe durung bebarengan Kiai Margapati. Amangka awake dhewe iki ora ngerti sapa sing jipuk lan sapa dadi maling. Kula siadane prajurit iki dina padha digoleki nganggo pacak baris gajah sing gedhe. Wis telat. Sakat ben para tamu-tamu. Syuk ben makarso. Estio sanjoto laksana wakito kita. Tatyo.
masakan kamu ditutup rapet. Lho kowe iki nek nutupe nganggo apa? Nganggo kerja. Ora duwe dagang. Duit kentir. Malah ora ketok. Malah medeni wong. Nduk. Untuk garanti denayu kenuman. Lagi wae nyusup mlebu ning Palangkan Singosari. Nyidro Kiai Margapati. Ditanya kene. Dewi. Kados pundi? Pusaka. Belum Kiai Margapati. Iki numang Kaya piye, Pak? Kiai Margapati. Badhe kula aturaken Kanjeng Pangeran Toh Jaya sawetawis panjenengan sumingkir pamrih sumingkir kersanipun boten Ilange Kiai Kandring lo Kiai Margapati. Urung dadi pangoyai prajurit. Ampun ana pangoyai prajurit cekak ning kene tanggangi nganggo kekuatanmu. Aku tak sumingkir saya. Cekak kene. Rumangsa Cobriya sawise aku mangerteni gerombolane bocah nom-noman sing nganggo kedhok. Aju. Apa? Iya. Lali aku. Gonmu mesandra barengi ilange Kiai Margapati ana Singosari. Aku bisa ndakwa kelawan kowe kalaman kowe kang nyolong Kiai Margapati. Kowe sing nyolong. Iya. Piye? Aku dipengen didol. Loh, berarti kowe sing nyolong. Iya. Aku wis omong. Tutup. Ora ana tinane maling aku pakunjaran tebak. Maling bisa ngaku kalamu dikepruki, dipidono, diapa dipateni. Wah!
aja mendek bengi. Yo, tenang. Oke. Aku kena najis. Najis apa, Pak? Najis pukul aku. Maksud lo, so? Gimana? Maksud lo gimana? Nggak ngono. Maksud lo gimana? Maksud lo? Maksud Lo. Maksud Lo. maksud lo? Maksud lo. Ambilin mah. Gimana? Ngidak aku ning kono kowe. Ya. Sing main velocity, aku ibu-ibu kowe. Ya. Kowe tenan. Ya. Yo wes. Kena tak gojong mendol. Aku tak mentil iki. Ora sumbet bengak-bengok. Ha he. Sesore utuh, kamu trimo ya wis. Kewani apa ora? Karo iku. Wani. Gak. Lah dalah. Ya berusuhan. Pojokan. Oke, Mas. Woi, cek. Aku tak ayo joget-joget iki. Yo, ngono. Wes maju. Kowe. Ora sapikir tak terusne. Ayo. Sani. Lah. Karo kowe. Oke. Kowe. Oke. Sing maju. Gajinya ngedon. Jembar bareng. Mencet urak cecek. Basiga. Sud. Sudun. Lo gue. Ojo. Gue telah. Lagi ada Pak. Kalau kayak ini masuk. Ayo. Cewali. Buka. Buka. Buka Pak. Buka. Ora apa-apa. Ayo, buka. Iya ya Pak. Anyap. Main bikin skor anyap. Bukanya kowe.
sini. Marah ini gitu, Pak. Belah sini. Gantian. Apa? Apaken? Ya.
Musuhnya kena mak cukup. Iya, Pak. Iya, Tanya gue mau, Pak. Cuma susah. Musuhnya di. Wah.
Join to the party. Ganes Audio Party featuring Bakti Kuncoro Support Dimas RMX Productions. Ganes Audio Party featuring Bakti Kuncoro Support Dimas RMX Productions. Join to the party. Ganes Audio Party featuring Bakti Kuncoro Support Dimas RMX Productions. Kiai Margapati, Ketua Orang Suasana. Betul sama kowe, orang betul sama kowe. Kowe malih. Kowe sing nolong Kiai Margapati. Margapati. Kenapa calon waton? Kowe bisa ngalah ke aku. Nek papan ini Margapati ulung yang tangan. Kaya ngono. Iya. Ing kene balak bocano. Kowe sing bakal kalah. Radit.
Kaya ngono pencolong. Sawangan. Koncoroanmu wis padha salam kucang pindho babagan mati. Malah kabur mung kawijinan. Ora-ora kowe bakal mati ana tanganku. Ojo sumanggan pamucapi. Dene ora. Sejan koncoro wis padha basa-basi pindho babagan mati pasane. Wis dadi sumpahin raja. Sumpah piye? Rumah sanggar hanggar bening wajib ngerungkepi rajilo hang rosoan. Nanging mangertenono sumpahmu bakal rusak karo cate nyawa papan kene. Ora usah dadak gunung sing tanpa guna. Temu padha ijen jando ning papan kene. Ayo, wong sing bakal kaning pae. Ora kawijayanmu nanging aku wae prajurit sumpah yen kula mateni papan kene ora bakal piye.
Karena guyu ae. Ini sing kesel. Apa? Ini. Apa? Ngene. Salahku apa? Ini jajane iso ta ora? Kena isono. Roh. Roh kowe dadi ula kono macan. Roh ya. Lah iya. Suarane Macan. ya. Mergo suara macan gereng. Ya roh. Ya. Roh. Mergo ula nyembur. Roh. Lah iya. Maksudnya dedelok. Apa? Selanjase ulah lho, Mas. Lah piye? Halah. Lah piye? Iki mbek-mbeke ndase bojomu. Hah? Dasulo. Tak suka. Dasulo. Yo. Dasulo. Slep. Manjur. Mandek. Ora. Wala. Lu modar lho. Salah sithik apa? Ngene. Sithik. Mudeng. Mudeng. Piye? Slep mandek. Ya, roh. Aduh. Urung. Percobaan. Matane bengkok. Sing ngomong gendeng. Hah? Slep mandek. Tik slep mandek. Kok slep mandek. Mati aku. Aduh. Ulane nggo nyok ala sing dadi ngamuk-ngamuk sing dadi urip ulane ngamuk-ngamuk ulane urip ngamuk-ngamuk sing dadi urip ulane ngamukan ulane urip ulane wow piye, Drus? Yo, cong. Sabar kae, aja cong. Nesu. Kene. Nesu apa sebabe? Kesel Mas, kesel. Oh, kesel apa? Aku nganggo ulo-ulo tenanan. Yo, Ulo jengek. lah nyak. Ulo ngamuk ulone ngamukan sing dadi ulo ngamuk sing dadi ulo purik sing dadi ulo Mas
ngabohi, Dul. Aja tabohi, aja tabohi. Aja tabohi. Anak. Ngono besoknya, Mas. Aku nyewangi kowe kok. Ini ki aku beruntus. Yo bruntus. Kesel. Bature dhewe. Serok. Kancane dhewe. Heeh. Padha-padha nyambut gawe. Lah iya. Lho kowe yo aja nesunan. Ya salah. Kadang kala yo ono penake, kadang kala yo ono rekasane. Apa iki, Dul? Iku lho. Tisu lap keringat. Iku Tisu basah. kok andel. Jalo. Oh, jalo. Dot. Hei, Apa nah? iki piye lho? Ayo. Iki lek nemu kondi, lek tuku kondi. Mburi lho. Pinggir kise mau. Wis goro. Mbok jipok. Jipo Terus tisu. lho kok tisu gendeng. Apa nah? Alah yo iki jenenge gak tisu yo. Apa? Iki sing dienggo wedok-wedok iku. Alah. Bener ora tau tenggo iku yo. Apa iku? Hah? Apa? Sotek. Aku gak wani ngomong banter kaya banter ngono. Gak entuk. Hus. Asal. Aku ngandani kowe kok. Ngandani kowe ya. Gak aku gak. Berarti ngene. Ya mau nek gue tak maskeranmu.